Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channelku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Kopong. Halo pemirsa. Panasnya umum. Aku bar resik omah terus adus pemirsa. Aku kene adus ki ping pindho cul panas iki. Nek rendeng ya adusku ya nek awan ngono kuwi. Tak njupuk iki celanaku segare. Mun nek bladus ki aku arep golek kado kanggo Dek Kensi. Dek Kensi kuwi anake Mbak Puji. Mbak Puji kuwi anake Mbah Kemi. Sing biasa ndelok kontene Mas Dimas, Mbak Endah Rati opo Mak Damis ki bakal ngerti sering collab kok Tante Deni ya barang gak bakal asing ngerti wajah Mbah Kemi. Mbah Kemi kuwi nganu pemirsa, kakak ipare mertuaku, kakak ipare makni kan Mbah No kuwi kakake kandung make pemirsa. Kuwi anak pertama kuwi lanang dhewe ketoke Mbah sapa? Mbah No terus ana sing meninggal ketoke saudarane make. Sing nomor pira aku gak apal ya. Mbah No, Mbah Suminah, Mbah Ru mae. Nah iki anak bungsu pemirsa. Guri dhewe ya ketoke make. Iya ya. Ki aku arep golekno Kensi ku met Trisinan dah. Trisinan ku endi Mbak Eka? Aku ki ora roh pemirsa. Trisinan iki mulane aku ki takok Mbak Puji apa jenenge tanggal apa soapan ngono. Ya Dek, ya Dek. Ben roh omahku ya Dek ngono. Aku gak arep pemirsa kan nek bodoh kan Mbak Puji sing enom nenggone sing tuwa pemirsa. Tak benose aku tak siap-siap. Aku ngapa cepu ya pemirsa yo. Aku cedak-cedak ae cabange seneng kota. Mari adus sithik niku terus jujuk purek iki pemirsa. Nek ambek Mas Antong ngono jalan-jalan yo. Aku tak siap-siap. Ayo Tek, dikai mangan. Tek, aku tak jaketan sik pemirsa. Akeh pemirsa tuh nggo kunjuk sing ngarani Mbak Eka kok saiki gemuk ya. Gemuk iki apa perkara FKB kali ya pemirsa. Aku saiki pasang susuk. Kan ben gak telung sasi pisan pemirsa blas terus. Ditawani Ayudi urung siap. Ape njajali susuk sik. Cocok ya alhamdulillah. Mari jeneng usia aku ki usia produktif ya pemirsa, 30-an tuh isek muda ya ora muda sih. Yo nek dibilang anak wis lurus. Wis pemirsa karek gedhekno, jaman saiki akeh-akeh anak iki mesakno anake yo. Mari kita berangkat dulu pemirsa. Wis ngene wis dadi. Aku nang cedhak ae nang aduh. Engko tak ceritani ya pemirsa, runtutane aku tak berangkat dulu. Aku ki seneng ngene iki mergo apa aku ki ra pinter segi 4 pemirsa. Bukane aku ki si ibu-ibu terus ibu-ibu yang terus jilbab ibu-ibu ya aku ibu-ibu anakku sampe Joko. Aku ngene iki aku biyen lah zamane Mas Alek ki TK, aku jilbabku ngene iki blusuk-blusuk budal jemput dadi ringkes. Nek segi 4 iki larang ngene lain aku ki gak pinter pemirsa nyeni menjilbab-jilbab segi 4 tenan tak akoni jujure. Mbok piye wis gawane gak iso nyeni. Mane nganggo iki. Wis pemirsa aku tak berangkat dulu kita njupukno sandale jujur pemirsa ya. Pemirsa. Mek delok jaket-jaket sapa reti sok tuku. Iki apik-apik cah kaose cah. Dek, perlengkapan bayi jilbab Dek. Ndak ndelok pemirsa. Delok pemirsa yo refreshing. Dan agak delok HP apa TV ae. Delok guys. Kan omah, maaf yo. Iki ceritane kan di wingi aku nang toko kene.
iki tak tukokno tempat menu wis dibungkusi wis ora graitone arep tak konten yo pemirsa. Terus tak pikir ada minum ambek apa yo aku ngono. Terus tak pikir yo ambek ben golek hawa njaba terus nek iki nang toko kene pemirsa digawekno bakule sekalian. Nek iki mang dibungkusno bakule. Dibungkusno bakule selain jero kali. Pemirsa, jadi engko tak gawe ngene. Iki mang buku tulis tak pikir yo dulur liyane wis ana sing baju ya Mbak Isma karo Tante Dini tak pikir nek buka bermanfaat iki engko selanjutnya iso dienggo aku pengen golek sekirane kado sing selain baju kemang baju ya ana asine sak gensi yo akeh karek milih duwike iki mang tak tukokno buku sing sekirane cocok kanggo sekolah dan usiane Mas Kenzi. Tak tukokno buku ambek iki tempat minum ini ngono ae pemirsa. Delalah dibungkusno mbake toko nek sing iki yo dibungkusno tanggoku ku ya sing aku gak rencana tak konten terus tak pikir iya cah ben imbo-imbo celengan konten ngono ceritane biasa iki. Iki ditulisne kene kok tak tulisane nah ya ora apa-apa sik wong gampang ae arek nulis. Mbak nawani Mbak tak bungkuske sekalian mau ngono. Ya Mbak, ngetrayo mbek kemo ya mbek budak-budak iki juju mlayu-mlayu ngalung itu senenge mbah ndelok pakaian, ndelok sandal. Terus ya wis. Ya cemang kita kasih loro pemirsa. Mone yo tempat minum tok terus tak pikir tak tambahi apa yo. Tak tambahi apa yo. Bingung aku. Ya wis tak tambah kuwi. Tak lanjut tambah pemirsa. Gimana aku golek nang cedak, aduh engko yo ketibune anakku rek ngantuk ning dalan aku malah kelimpungan soalnya wis gedhe gendong yo wis ngono pemirsa. Terus aku isek bingung nek ana tokone langsung mang ape ngomong tuku apa bingung. Mbak Isma Tante Dini ana klambi. Boleh tak tukokne buku karo tempat minum sel gede. Ya tempat minumnya piye pemirsa aku yo minta maaf. Ora tak ketokno lah. Aku gak rencana. Spontanitas langsung tuku ngono gak mikir yo cah. Wayahe tak konten yo aku kok yo lali aku ngono yo. Wingi pemirsa, wis asline beberapa hari yang lalu wis dikei undangan Mbak Puji tapi dititipno via nang merah ngono pemirsa. Dadi seperti kan wis dikandani Tante Dini gak apa-apa. Jadi sesuk iki bareng-bareng nang desane Mbak Puji pemirsa. Aku yo roh ngene. Nanti kita pokoknya tunggu terus kontennya seperti apa. Nanti kita konten ulang tahunnya Mas Kenzi. Mbak Puji ki anake Mbah Kemi sing bungsu pemirsa. Anake barep ki Mbak Sripa sing tau tak konten lahir batin kuwi. Lah, kuwi anak pertama, anak kedua nih Mbak Eni. Terus ketiga nih Mbak Puji. Aku kan pas wingi lho pemirsa. Tante Dini pesen apa kuwi? Pesen sego kene. Wih Mbak untuk undangan saka Dek Kenzi, Mas Kenzi, Jojo sok melu ulang tahun bareng-bareng kok kene yo. Kan omahku kan yo mencelat aduh dhewe kapuan. Liyane do nglumpuk nang melas dadi anak-anak info iki aku ndang gage gercep takok pemirsa. Ku delala kok wis garing kemau tak jupuki. Pemirsa, ya mohon maaf ya ibu-ibu yang ngene iki. Jupuki klambi pemirsa. Asik, pokoknya jolali rekaman sampai keluarga Mas Goplem. Semoga hari ini menyenangkan. Pokoknya tetap semangat. Awal dengan bismillah. Allah akan selalu melindungi kita dimanapun kita aktivitas seperti
Jangan lupa bagi yang muslim bismillah, ya berdoa sesuai dengan kepercayaannya masing-masing biar hidup kita selamat ke depan. Aktivitasnya tetap jadi barokah. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.